Nggih mlaku kok kono. Lah kowe mlaku kok kowe macakmu nang ndi to lehmu rias iki ning ndi? Lehmu rias ning ndi? Sanding kuburan. Pas tapi karo apa jenenge? Karo fisik, Karo olahraga. karo olahraga. Oh ngono. Olahraga penting. Nah iki ra aku eling. Eling piye? Awan iki ra aku yang ngisi jaranane penyek sapa? Penyet to. Wis jaranane sapa? Kalares apa? Sapa to? Supar. Lah ya bentuke kan merending cemet ngono to. Oh iya ya aku mau akhire kowe teko rene. angkat. Iki ning panjenengane sapa kowe kan rung cetha to? Kowe ben genah. Iki acarane syukuran, tegese ngekarne tul. Lek rabine wis cek kala kae, saiki iso nglumpukne saking dhuwit murah. Dadi ya digawe ngene iki. Wong syukuran iki ya ngene iki. Dadi wong syukuran iki ora kur digawe apa ngono ora. Iki yo wujud syukure kei dhuwit panjak yoga kae nanggap ganggu pentul ngono. Kok ya wis bae. Pemaine kabeh wis diwehi kabeh. Oh, sing dirabeke kowe ben cetha ya. Sing dirabeke jenenge Mbak Silvi. Oleh Silvi. Silvi. Oh, selfie goblok. Goblok kowe. Kalau Mbak kae sing duduk ning kono kuwi seragam lho. Sehat. Loh, anu Kang Garwa Kang saking pundi? Anu Mas Kakung. Gak bisa, Jakarta Mas. Jakartanya mana Mas? Kebetulan. Apa-apa? Gue kan asli kelahiran Jakarta juga. Loh, emang Jakartanya mana? Saya Jakarta di belakangnya Pak SBY. Oh, dekatnya di Lele. Andi Lele. Di sana saya kerjaan jualan tempe. Oh, berarti dekatnya bakul tape. Iya, tapenya yang melekete. Itu nak toyong banget. Tol kowe ngawur. Iki jenenge Mbak Silvi. Silvi. Sing lanang jenenge Doel. Angel ya jenenge. Doel. Silvi itu apa tuh? Silvi. Silsilah. Oh, Silsilah iki iso bedak-bedake amar wong tua iso wong nom iso. Oh, penyesuaian. Cilik iso. Silvi. Silvi. Sila-sila. Figurnya sangat menangan. Oh, wong mesti gampang menangan. Oh, sing lanang kalah no carane ngono. Doel. Yowel ki ya wis jangan tewel. Awur yo. Pak jeneng kok angel. Oh, bapake jenenge iki bapake Mbak Silvi iki ya jenenge Suplis. Suplis apa to? Kowe ki ngawur wae. Supriyadi. Oh, Supriyadi. Su. Oh. Sugih ing pambudi. Artinya banyak akal bagaimana mencukupi keluarga. Prigel tandang gawene. Antuk idi pangestune wong tua. Oh, ditambahno bayar akungko. Kowe iki mlayumu rono lho. Butuh sesuk wayahe bayar mekar. Ya muga-muga Pak Supriyadi krungu ngono ya. Gak krungu ya kebacut. Pundi Pak Supri? Lah iki wonge klithik. Tekor tangan orang awaki. Paringi sehat terus Pak Supriyadi, semoga tutuk lah ngomong anak putu Pak. Amin. Kowe lek ndongakne kok tenanan to, Dul. Wong iki sing tembe sing penting. Alon to. Sing penting ki ndongakne ki lahir batin ikhlas ngono. Yo, sing ibuke garwane Pak Supriyadi jenenge Sulis. Sugih ing pambudi padha karo kuwi mau. Lis gas. Lis tegese kalis ing sambikala. Oh, muga-muga sehat ora ning alangan apa-apa. Iki panjenengane Bapak Supriyadi iki nganu Dul iki mosok apa ta urung Kristen. Oh, Protestan apa anu apa Jawi Wetan Katolik. Katolik lho, Kristen iki soalé akeh. Jawi Wetan, Protestan, terus Kang Timur anu Katolik. Kang Timur ya suku.
Surate teko kono kuwi lho Kristen Sang Timur. Aku lho roh. Ya guys sing iki. Nggih. Anu Pak Pri kula aturaken berkah dalem nggih. Kula mboten ngerti wae. Oh iya. Berkah dalem. Berkah dalem. Kowe kok ngerti ya terus. Aku repot masih anu main karo kowe. Ning pura iso, ning masjid iso, ning cedhak gereja iso. Kowe kok hebat men. Tanggaku sampai bingung arep nglencer ngene aku iki pentul jane riyayane apa. Ora genah. Lah jane kowe iki kowe puji-pujian cara aku ya iso. Puji-pujian iso kowe. Sembarang aku. Puji-pujiane wong Kristen iso. Coba lek pengen lek iso coba kendange Mas. Ayo Mas. Kendange tilat. Kang. Salatu. Ini anu ya. Kuwi Islam. Islam ya. Beh, goblok pendul gitu. Ayo coba. Ah, aja dia anu ah. Iya Pak Pendol. Nggih. Ape munggah monggo. Monggo. Ibu Sulis. Nggih Bu Sulis monggo katuran. Dung. Ayo disupat. Monggo. Matur nembah nuwun. Jan, ya kaenak ngene iki. Matur nuwun. Dul. Ngapa to kowe kok nangis iki? Kok kebeneran bayar lampu listrik? Yo alah, Bu Sulis iki ketoke wong ora ndayani moro-moro ya nyangoni. Kayo kok jenenge nyolong pethek iki ngono kuwi. Oh, iya. Nyolong pethek iki ora ngetoki tapi Bu Sulis mau maringi piro to ngono kuwi? 100. Ya wis ki trimo ya, Dul. Ayo. Kok randang nyanyi ngenteni apa? Ngenteni Pak Supri. Lelek Bu Sulis ki 100, Pak Supri ki 200. Olah mengeyel. Ayo Mas. Ngono Mas. Duh. Alhamdulillah kurang piye. Dalma Purwamudha Nuwun Gusti merkahi. ya Berta. Wongso aku jane tau. Sik nangismu kok saya nemen. Iki bojoku lek ro siaran langsung nang bebas mili. Kok nemen-nemen kowe iki nyapa to, Dul? Aja nangisan ngono to, Dul. Nangisku ora mergo getun. Lah nangismu mergo apa? Ngenteni Silvi kok gak munggah dindang. Lah karepmu ki lho piye? Timbangane kok gedo-gedo lakon ngono. Iya. Kok Wes, ya yuk sek, dang. Gak tau kowe iki kok nangismu. Grentes. Aku timbangane kok ngenteni kesuwen. Lah terus karepmu piye? Ya nandang nyanyi nyapa? Sundang cacek. Pandang. Nek sampai Silvi munggah gak kemanan wektu kan mesakne. Iya. Kudune Silvi ya. Kemanan wektu. Oh, iya. Sing ada kowe iki dang. Tanganmu sabar. Innallaha ma'asobirin. Maksude Wong sabar kuwi ditek-itek kancane, Mas. lambemu. Kowe ngenteni sapa? Silvi. Deng. Mbak Silvi terae pinter lho, Dul. Lek munggah ngejak sing lanang pisan. Arep diceluk wis gak kenek. Akhire ngirit. Ning iki jenenge berkahing Gusti. Berkah Gusti. Berkahing Gusti iki pira-pira ya kudu disyukuri.
Lali kok gak nangis. Apa wis entek? Kira-kira sapa neh ya? Kowe iki Tapi aku mbiyen iki men duwe bojo kaya Silvi ngono ku lho. bojomu yang ngono. Ayu mbiyen ki pacarku. Ya wong. Yo kirek. Yang ngono lho. Ayu kaya Mbak Silvi ngono kuwi. Terus pacarku. Terus Nalika kuwi aku rak pacaran. wah karo sing bojomu kuwi. Terus. Arek ngono rak terus apa jenenge aku gara-gara tak disemantani. Nek nyemantani piye? Aku rak turu ning jero kamar ngono to. Heeh, lah terus. Lah, arek ngono kuwi. Lah tururan ning jero kamar apa ning jero sumur to, Dol? Lho biasa aku karo pacarku ning jeding. Turu ning jero kamar. Lah terus. Lah, kamar. Ayo Mas, angkat Mas. Codok. Deng. Munggah to munggah. Mas mantan. Walah, Mas mantan nggih, matur nuwun. Oh, Mas mantan Nggih. Oh, sumpah. Sik. Oh, Mas mantan. Sik ngenteni adik mantan. Ya aku sing marakne puwegel ngene iki ora usah syuting bojoku roh goleki kuwi. Iki soalnya duit rawan nih. Cek Dol. Tak kandhani. Lah bojomu karo Mbak Silvi iki ayune piye-piye? Omak kowe kan turu, kowe kan manten resik anyaran. Manten anyar lah karepe. Lah terus piye? Pirung manten anyar aku jek bakalan. Oh sik pacaran. Turu awor sak kamar. Lah sik bakalan kok wis turu awor. Loh tapi nek selae iki diganggang guling. Oh ngono. Lah terus. Arek ngono, bengi tengah wengi aku gak iso turu, aku kelingan. Kelingan apa? Waduh, Dik. Lah iki dompetku ndengil keri nek arek rekreasi. Terus. Lah rekreasi ning pucuk Gunung Tengger. Terus. Lah tak baleni to. Tak baleni ning Tengger kono. Ning Tengger. Lah terus. Arek ngono balik. Teko omah. Balik turu meneh. Heeh. Turu meneh iki bojoku nyemonto isu. Piye? Dompet keri. Heeh. Peling-lingan gunung. Heeh. Peling-lingan jurang. Heeh. Diparani ditekad. Terus. Lah iki kok keling-lingan bantal guling ya ora nekat. Kok ora kok gijarne tok. Marek ngono kelakon ijapan aku sampai 16 tahun kan gak ndek anak. Lah terus akhirnya Waktu kuwi aku duwe aji poncol aji lembu sekilan. lah kok iso duwe aji lembu sekilan kok gak iso duwe anak? Lah aku mbiyen dibacokno ketoke kena. Tiba Gak kena. bape. Duwe lembu sekilan kurang. Berarti kurang sekilan. Oh. Lah aku dijojoki ketoke kena. Kena padahal Kurang sekilan. Lah kok apa hubungane terus gak duwe anak kuwi? Lho sebab apa enggak kurang sekilan dadi ora teko ngene. Oh ngono. Sik Todol, kowe bebojoan kuwi kowe aku gak tau krungu. Lah kowe iki tukaran karo bojomu iki piye Todol? Resepe apa? Mbak Silvi iki nek ge sekolah. Loh, berarti adek sekolahan. Oh, maksudnya kena ge sinau. Oh, berarti kaya buku. Mriki mau dalane. Aduh. Ya terus. Ya iki engko piro iki? Berkat dalam. Kae. Terus. Ya. Maksudnya kena ge contoh. Oh ngono. Apa to gunane tukaran karo wong wedok? Kowe berarti gak tahu tukaran karo bojomu, Dul. Tunggal gedhe ora tau krungu pentul kok gembrah. Oh ngono. Lah kowe lek nesu piye? Aku sekali nesu pokok bojo tak tekek ya wis. Ya kuwi malah mati. Penting gak dirungokne wong. Lambemu. Makane apa hal syukuran ki penting apa ta? Syukur. Mensyukuri paringing Gusti. Mensyukuri nikmatnya yang telah diberikan kepada Tuhan. Wah, bocah-bocah iki kabeh ya kumanan. Oh, alhamdulillah. Ya. Awake dhewe ya kumanan. Kumanan. Tangga dulur kabeh melu seneng. Kali. Ya engko bengi sik ditambahi suwengi lho, Dol. Apa? Bungkar. Oh, melok perlengkapan. Iya, ngono. Ayo, nembang wis nembang ora? Ki suwi kangen karo suaramu. Mas coba Mas di Jawa Timur nih Mas. Sarip tambah oso. Awan-awan aja tuku tahu. Cek low, satu dicoba, low sama
Orang Sumber Sewu bersama wartawan atau Lus. Kowe tak suwampluk dulu. Terus saiki son sing dirungokne iku. Iya. Aku arep ngidung lho dul. Yo ngidung. Kon ndi ki mau? Jember. Awan-awan aja menek kates tuku srabi diadai kerja. Dadi prawan aja wetes-wetes gak payu rapi disusul wedhus. Tuku tahu diadai ember prawan ringen pitu sikile jeber-jeber. Hey! Yo yo. Elo. Sawone pangan uler. Elo. Nek wong bodho aja ngaku pinter. Supriyati sing duwe gawe Muga paring ana panjang umure, akeh ana sehate lan rejekine ben bisa tutup momong anak putune sing dirapeke jenenge Mbak Silvi. cahe ayu tur merati, Dasare ayu gak duwe gengsi. muga-muga dadi bocah sing bekti. Pelawake jenenge Gandu. Areke lemu tur seneng guyu, Sayang sithik akeh do kancaku. lek guyu rek kaya asu. Asu. Alah asu. Sing apik to, Dol. Api asu ki api lho. Apike asu. Oh lah goblok kowe asu kuwi contoh. Contone piye? Asu dah menandakan jelek, su itu baik. Berarti jelek dan baik. Lek enek asu liwat kae kena mbok sinau elek api. Oh aku berarti tak nurun sing apik Oh ngono. ngono. Ya wis berarti aku asu. Kowe asu wis to penak-penak dadi asu. Wis to penak ning ndi pedhok batang. Ora ngono, Dol. Sing siji jenenge pentul. Areke trincing tur rada gal. Sayang sithik rambuté dijambul. Mata tabak bathukku mrempul. Ela elo. Ela la elo. Ela elo. Ela elo la. Pitik blorok ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok siji. Bojomu mlerok sebabe apa? Anane bojo mlerok mergo gak tak blanjani. Pitik blorok dol ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok papat. Bojomu mlerok sebabe apa? Anane bojo mlerok mergo tak tinggal minggat. Pitik blorok ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok 400. Bojomu mlerok sebabe apa? Anane bojo mlerok mergo aku ra adus. Pitik blorok ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok 7 miliar. Bojomu mlerok sebabe apa? Anane bojo mlerok mergo tak tinggal minggat. Pitik blorok ngendhok pira? Pitik blorok wis ora ngendhok. Lah nyapa? Jobol. Lah wong ngendhok 1 miliar to panggak kon ngendhok ora moler. Nyapa kok panggo joget ta iki lho? Iya kadung lejingan kok. Tabane wis mandek lho, Dol. Ora kadung kecelek kok.
aku pinter tan kocapok tan kocapil ketutupe sirah jenenge capil cendoke wajan jenenge sotil jerone gorokan jenenge intil-intil so tenan kowe nyambut to nyambut Tol apa lodrok Mas enek ceritane enek ceritane kanggo rakyate wong rakyate ben seneng atine minangka kanggo hiburane ceritane ande-ande lumut ande-ande meneng sik iki cerita aduh yo ayo plang tung lang tung cet ora ayo sapa jeblok ceritane mbok ronjo dadapan makno kuwi ben ro sing duweni anak loro cacahe ayu kulitane mingir-mingir rambute mingir-mingir iki cangkeme ya mingir-mingir rambutnya ndasmu mingir-mingir kok rambutnya jebruk kaya makmu arek loro kuwi jenenge Pancalini karo Pancalono Pancalini lunga ning Saudi sing ning omah karek sapa berarti karek Pancalono arek le ora vaksin ngene iki loh ndi gandu iki kene iki lho ayo Kak kowe kok ngono to? iya lho Kepot pancali aku tak sing ning ngarep. oh iya wis Mau olo olo besola kole kulo bar. lah kan olo bes olo kole konto bar. lah Olo besola kole kok ora kulit gitu olo cangkepmu ngono kok olo bes olo bes alah olo bes kontol baris gandu kaya wong Inggris ngono ya Ah, ayo olo Lopez kontol baris gandu kaya wong emis Inggris anu Inggris lang dat ana ceritane apa apa iki lah kowe iki arep critakne apa Lah mau apa ande-ande lumut apa ande lumut ana cerita mbok rondo ran duwe bojo ket biyen nek rondo ra ndek bojo ah iya Pi omahe kidul gunung adoh no ya ape ngeteri sembako bingung dol gandengenane wis daftar lek arep priya barang sing kei ragat sapa ART sing terne sakne adoh lho cangkemmu menengo asu iki kowe iki nyapu to ana rondo kuwi duwe anak loro sing jenenge sik to rondo kok ndek anak lho meteng karo sapa oh akhirnya gak duwe anak lho lek ganti anak terus aku jejeg sapa oh berarti nalika kuwi terus rabi oh ngono ya ngomong dodol rabi to duwe anak loro jenenge tutuk ini karo tutuk ana nah delalah tutuk ini lunga nang luar negeri kan sebenarnya rong balik nah, berarti sing perasan perasan ya berarti sing nang omah ning Hongkong lho mbake suwi betul karo kuwi ya iya berarti sing nang omah sapa sepurane aku ora kenal kok oh ya goblok kuwi lah ning omah iki sapa dodol kok arek tutuk ana kok Cuk. apik iki oh aku malah jaluk sindane ya dol jaluk puji-pujian iki puji-pujian jaluk puji-pujian iki lah apa iki kan isinya sepira larang so to isinya hening berkabingahan hening pinangsit kang dening pangeran sik to nyapa mau isi nyak iki dol
Isin aku. Isin ya sing Oh ngebengi. sing nyanyi Oke, oke. bocah-bocah. Ayo, nduk sapa iki? Mita, ayo. Setan iki, ayo. Ya aku lek petho bocah wedok ayu ngene iki sing marai aku imanku tergoda. Dul, tak kandani. Delon, sing ning teras-teras delon. Roh ora. Apa? Ngrasani aku lho. Iya. Gandu tibake ganteng. Rupamu kaya kirek rong sunat. Ganteng apa? Nggih. Ki nduk sapa? Lek mabuk ning ngisor Mas. Lho aku ponakane Pak Pri ya. Oh iya. Ini. Mike ora digawa to ya. Assalamualaikum Mbak Mita. Waalaikumsalam. Lamu nyekel ki rada nengah nih. Kene. Ojo mucuk-mucuk lain mucuk-mucuk terlalu keri. Apa to iki? Mik. Mbak Mita, mohon maaf Mbak Mita. Mbak Mita kelahiran asli mana Mbak Mita? Kelahiran dari ibuku. Oh gak rumahnya. Lebih ya. Rumah. Rumahnya di Ngalas Purwo. Oh anak alasan. Iya dong. Iki kan bapak turunan Kedah. Mohon maaf Mbak Ketek. Mbak. Maksudnya cedak karo golongan Tidak kalau Purwo nggih. Purwo. Nggih. Biasa nyanyi di pentas to. Ya ora no. Kan endi? Ulam lele Mas. Iki ben nyanyi lho to. Nyanyi iku yo ning pentas kok. Biasanya kalau nyanyi kan sambil nari kan Mbak Mita ya. Ya ora. Lah piye? Karo ngemik anak bajul. Mosok nyanyi. Tahu tuh mon artis ya nyanyi karo ngemik anak bajul. Iya. Besok pagi jadi ke Surabaya kan? Napa? Kebun binatang. Iki lho, arep apa? Ngemik anak bajul mau. Lah aku tak ngemik sih. Iki rak sinden. Heeh. Tak takoni. Heeh. Bedane apa? Heeh. Sinden karo jadah. Bedane apa sinden karo jadah? Nah, Lek sinden ki penyanyi, lek jadah ki jajan. alah goblok. Lah apa? Bedane nek jadah kuwi lek gawe Heeh. ketan didang sik, Mari ngono dideplok, terus gelar neng tampah. kuwi lek jadah. Lah lek sinden Ora usah didang langsung dideplok kena iki. apa to iki, Dul? Kok iso langsung dideplok? Pengen deplok piye? Sapa yang dideplok? Ngawur. Sinden. Ngawur. Bojomu kan ya sinden. Kowe lek nyanyi sing apik. Bojone Pak Pentul lepet sinden hebat. Kowe to artis kur ngene ora di. Bojone Pak Pentul ya Dul lagek munggah wong do Corak. saking apike ya. Kejungkel neng sor genjot. Tapi kayak baduwe jahitan papat kan. Ketakono resepe ben penak suara. Dul, tapi bojomu kayak ngane-ngane lho dadi sinden. Aneh. Kadang-kadang suarane kok ora penak, kadang kok seset, kadang kok suarane gak teko, barang ngono piye to, Dul? Suarane cekak mergo kesiseten katoke. Apa hubungane? Napas ki gak solos. Oh, oleh kesiseten nyanyine gak lho. Lah pas suarane penak ngono ya. Pas gak katokan dadi solos anu. Wong kowe katokan ora? Loh, ngawur ae. Yo, sapa mau? Mita. Duet kali Pak Poh ya. Apa matamu? Lah nyapa? Iki ning pentas boyo menghargai. Lah piye to? Penyeluk Pak Poh ngono yo. Lah piye? Mbah Uyut ngono ra iso. Coba jejero pantes opera tejan. Lah aku pantes. Mlaku. Mlaku ya pantes padha. Terus. Lanange ganteng wedoke ayu lho. Mlaku. Waduh, wedoke ayu. Nah. Nduk, nuntun kirike to. Nggih leres. Kan kersane nyatek cangkemmu, Pak. Mbak Kire. Lah kowe dadi bojone gandu akan Enak to dadi bojoku kurang piye? akan menyesal seumur hidup. Lah sebabe Gak akan nyampe wis to. kok iso gak nyampe piye? Gak teko. Lah kok ora teko piye? Ganjel iki lho. Ya tak sambung paralon. Nyanyi sayang. Lagunya apa? Duet yo, duet. Lagunya biar semua ikut apa? Musiknya sini, Mas. Oke, hadirin. Pambim. Ben kaya chip. Hadirin. Alet cip ngono kuwi. Gimana? Bersama Selendang Sutra di sini, bersama Buto Songkel Mejo, Songkel Sego, Songkel apa nih? Nyongkel bokonge makmu. Lagunya apa sayang? Janur melengkung. Jangkur Melengkung. Coba. Kanur. Aku mau ngomong apa? Ya. Nang ngarep ben ketok penonton. Yo. Jan, wis ndek bojo apa ora? Ya belum. Nah, gimana umpama? Arep kok rapi. Ya ora ndu ora ana apa-apa ana omahmu. Kudus karek loro mosok dol pisan. Malah entek pisan. Ayo Mas, Tapi aku umpama ndek bojo iki no sing ngragati soro aku. lah sebabe. Lah piye saiki ndek bojo wong ngene iki dulu-dulu nek dayok.
koncone. Anggere nek dayo. Permisi. Ya, nggih sinten paket. Permisi. Paket. Lah tapi bojomu kancane gaul-gaul sepatune gilap-gilap no. Tapi pegawe mekar goblok. Walah. Oh, ngawur. Ayo, Nduk. Monggo, Mbak. Nduk, yang anu Mita. Oh, lara wuyung. Kadung ati wis kesasa ring antarane mekare kembang masyota. Tidak boleh mabuk ya, Mas. Oh, mboten, Mas. Sing kiati parah ring wayahe. Yo kati tengere
Ayo ageng ati ojo gampang diapusi timbyang tuas loro ati ojo keneng diapusi timbyane tong kosong ngaring kuning omonge kopong sing ana nyatane tong kosong kemampian ring biayu omonge kopong sing keneng dikuku lamjangan umyak umbel lamjangan lamjang Malah kaya untung benculuk lho. sing ndi to dulu terima kasih terima kasih nggih ya iki berhubung acarane sakeh lho sik sitok kas ya Mbak ayo Mbak sapa iki Jessica Nadia oke Benda kita kang darbe panuwun duweni tanah lo subur makmur samudra jembar endah ing gunung ijo rumputnya gunung lan dusun iku kabeh sing nugraha Gusti Allah Maha Agung lan kuwasa mendak kita kang darbe panuwun duweni tanah lo subur makmur samudra jembar endah ing gunung ijo rumputnya gunung lan dusun iku kabeh sing nugraha Gusti Allah Maha Agung lan kuwasa. lagune napa Dek Lina sae niku nggih Dereng lho dereng Mas. napa Banyuwangene sing ketok lho sing kentel Banyuwangene sing kentel Wong Duh Banyuwangi senenge. nggih wis ben Napa? Banyuwangine ben nyoto. ben nyoto sing lu gak ngeluk-ngeluk ngono panas hati ya keneng Oh nggih. ya rasane ngene kalau ya keneng ya Panas hati. oke ayo Mas Nggih. say say arek speaker Yo rasane panas hati. kelen pirasane piye ari sekaken ya ora Duwe demenan
sipet liya Sing usah nangis ya Rob. awak ngenes ya nongso mula kudu bangsa biar atine kudu nerimo awake nemu jodoh ya kawurung ya kajati Riko teko ison wis rumangsa ya mula kudu jodoh ison wis jari seteko kang kuwasa mula kudu kang sabar atine kudu nerimo awake nemu jodoh kang kedidi biaka ngorong biaka biati Riko teko ison wis rumangsa ya mula kudu jodoh ison wis jari seteko kuwasa muga-muga Riko seneng tentrem ayem sawase tinggalan ison dewekan ojo Riko pikirake Wes ya wes aja nangis marga biayu mata sing keneng Singgo tombo Kinjang jati molo Yang urgo eto liyo Jeng goleto liyo Para cuma Riko ngomong sayang Para cuma Riko ngomong bawang Saiki iso dikepat Margane wes ilang ayune sekar-sekar gending cengkir kating gendinge wong menek munduh kelopo emang yo tamiyo kiring sak mancung dadi sendalono ciciro ketiblak alah mas galengan suta ukutono oleh ana kabeh yo dadi lengo Rajakan piano
ikhtiar wis. Lah topik walidayah wis. Aduh, wis. Reok apa songkel? Reok ya. Monggo jenengan. Loh, Kak, aku nunut suaramu sing penak. Jang bayi. Heh. Langsung Reok ya. ya.